wong bodhone pinter. Wong pinter karo kalau wong ketrimo. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrimo. Iya Dimas, yo akeh wong pinter ning kurang ketrimo. Ning akeh wong bodho sing ketrimo uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih ning akeh wong bodho mergo ketrimo. Mung nyambut gawe sithik ketrimo uripe dadi wong sugih kowe pirang-pirang. Kula jomeri kabeh wis dipestheke karo sing gawe jagan. Yo rabi no, wong urip ora entuk rabi. Ning rabi ki ora kudu dipaksa. Ora kudu dijiat, manut karo atine. Lho. Sopo jodhoku sesuk yo aja dijodhokke mergo jodhoku ki sing jodhoke dudu wong tuwa kaya sampeyan ning sing gawe urip. Sing gawe urip jodhoke. Ana tetembungan dipalang ana gunung, dipalang ana segara, nek jodoh mesti ora kurang jaran. Ning saben dina runtang-runtung, nek urung jodhone ya ora kejaran le bakal pisah. Kuwi mergo gedene panguwasaning Gusti.